Pengertian anekdot. Anekdot yaiku salah sawijining cerita cekak kang lucu lan menarik sing mungkin nggambaraken ngenani kadadian tartamtu utawa wong sebenere. Anekdot kadang asifat menghibur, nanging anekdot nduduk mung suatu lelucon. Hal niki amarga tujuan utama anekdot yaiku kangge ngungkapaken kebenaran kang luwih umum ketimbang cerita singkat liyane. Anekdot kadang asifat sindiran alami. Ciri-ciri anekdot yaiku ameh nyerupai kayata dongeng, nyeritakake kewan lan manungsa secara umum lan realistis, asifat humor, nyindir lan lelucon, lan duweni tujuan tartamtu. Kaidah anekdot migunakake pertanyaan retorik, migunakake kata keterangan waktu lawas, migunakake penghubung, migunakake kata kerja, migunakake kalimat perintah, lan migunakake kedadian waktu. Struktur teks anekdot. Abstraksi yaiku bagian awal paragraf kan duweni fungsi menehi ngerti gambar ngenani isine teks. Biasane nduduhake hal yang unik. Orientasi yaiku bagian kang menehi ngerti awal cerita utawa latar belakang prastawa iku kedadean. Krisis yaiku bagian kang menehi ngerti hal yang menarik utawa hal kang ora iso kedadean marang tokoh ing cerita. Reaksi yaiku bagian penyelesaian masalah krisis kang kedadean ing cerita. Koda yaiku bagian saka cerita. Bagian iki iso nduweni isi kesimpulane saka cerita. Perbedaan anekdot, cerkak, roman, artikel, lan biografi. Anekdot yaiku salah sawijining cerita cekak kang lucu lan menarik sing mungkin nggambaraken ngenani kedadian tartamtu utawa wong sebenere. Anekdot kadang asifat menghibur, nanging anekdot duduk mung suatu lelucon. Hal niki amarga tujuan utama anekdot yaiku ora mung bangkitaken guyune pamaos, nanging kangge ngungkapaken kebenaran kang luwih umum ketimbang cerita singkat liyane. Anekdot kadang asifat sindiran alami. Cerkak yaiku cerita cekak, jenis karya sastra kang maparake kedadian utawa cerita ngenani masalah manungsa lan seluk-beluke liwat tulisan cekak. Utawa pengertian cekak kang liyane yaiku karangan fiktif kang isine sebagian cerita kehidupan manungsa utawa uga kehidupan kang diceritakaken secara singkat kang fokus ing sawijining tokoh. Roman yaiku salah sawijining karya sastra kang disebut fiksi. Kata fiksi niki duweni arti yaiku salah sawijining karya sastra khayalan utawa rekaan. Tembung roman iku asale saka Prancis, roman, abad kaping 12, lan saka ungkapan bahasa Latin yaiku lingua romana kang dimaksudaken karya sastra saka golongan rakyat biasa. Artikel yaitu karya tulis kang lengkap. Contone esai ing majalah utawa laporan berita, surat kabar lan sapiturute. Biografi asale saka basa Yunani, bios kang duweni arti urip lan grafin kang artine tulis. Biografi yaiku salah sawijining tulisan kang ngrembug ngenani kehidupane manungsa. Sederhanane, biografi bisa diartikne riwayat hidup wong liya. Jenis-jenis teks anekdot. Jenis-jenis teks anekdot yaiku miturut Luxembourg, jenis anekdot ada dasar sifatnya prastawa, jenis anekdot ada dasar karakter, jenis anekdot ada dasar tujuane, lan jenis teks anekdot liyane. Miturut Luxembourg, artikel anekdot arupa narasi sing sajroné cerita nduweni kejelasan karakter, alur, kedadian lan setting. Amarga artikel anekdot uga nyeritakake babagan tokoh faktual utawa populer. Cerita cekak. Wujud anekdot awujud cerita cekak biasane mung ngandharake kanthi langsung. Mula anekdot cerita cekak luwih cekak. Teks dialog minangka kahanan basa utama. Mula teks anekdot bisa awujud teks dialog kanthi format sing diarani anekdot format dramatik sing duweni panduan tumindak.
Jenis anekdot adhedhasar sifatnya prastawa. Anekdot non-fiksi. Anekdot non-fiksi minangka anekdot sing nyritakake kedadian utawa prastawa sejatine kanthi paraga lan latar sing sejatine. Anekdot fiksi. Anekdot fiksi yaitu anekdot sing nyritakake cerita fiksi utawa khayalan. Anekdot iki nggunakake karakter fiksi utawa setting. Jenis anekdot adhedhasar karakter. Jenis anekdot teks adhedhasar paraga dipérang dadi 3 jenis, yaiku anekdot tokoh sing misuwur, anekdot sufi lan anekdot kewan. Anekdot wong terkenal. Sumber saka cerita nyata sing dimainake dening paraga populer. Anekdot iki asring diceritakake dening paraga kasebut utawa wong liya sing ngerti sejatine. Anekdot karakter fiksi terkenal diceritakake paraga misuwur sing mung panemune panulis. Tokoh tersebut dijupuk saka karakter film, dongeng lan novel. Anekdot sufi. Anekdot sing nyritakake babagan sufi utawa pimpinan agama. Anekdot iki nyritakake pengalaman saben dina para ahli sufi. Sufi sing dadi karakter ing teks anekdot kalebu fiksi utawa non-fiksi. Anekdot kewan. Anekdot gunakake karakter kewan. Anekdot iki mbandingake kewan karo manungsa. Anekdot iki asring digunakake kanggo ngandani regane nilai urip, nanging uga kanggo menehi kritik. Jenis anekdot adhedhasar tujuane. Anekdot kritik. Jenis anekdot iki tujuane kanggo menehi kritik. Kritik digunakake kanggo kritik pamerintah, kritik uga bisa ditujokake kanggo sapa wae. Anekdot saran. Pamrayogi anekdot tujuane menehi saran ing anekdot iki nilai-nilai urip iku dikandhani. Anekdot hiburan. Anekdot hiburan tujuane bisa nyenengake para pamaca utawa wong liya. Anekdot kasebut asring digunakake kanggo guyonan lan uga bisa digunakake kanggo mbangun kerukunan antara pamicara lan pamirsa utawa panulis lan pamaca. Jenis teks anekdot liyane. Teks anekdot lisan tegese yaiku tembung katirit saka wancahan bondone sing diotak-atik supaya matuk nanging migunakake basa Indonesia. Tuladane teks anekdot lisan antarane kursi kurang gizi, meja menemani perjaka, kerinci kenapa rindu ini kau balas benci, merbabu menanti restu bapak ibumu, Semeru sedih mendengar dia punya yang baru, matematika maunya temanan tapi kasmaran. Loh, ada, terus gini. Miturut laporan kasus saka polisi, sampeyan iku wis kena undang-undang tentang tindak nyolong. Saengga hukumane kon iku entuk 5 tahun kurungan. Ana pembelaan. Kamu Sik Ajib. Kok 5 tahun? Wali kotae sing wingi nyolong 100 juta mek dihukum 1,5 tahun. Masa aku sing mek nyolong 50 dihukum 5 tahun kurungan? Apa iki sing diarani keadilan? Oh, tadi sampeyan iku gak ngerti yo. Asisten, jelasno. Asisten.
Asisten, jelasno. Matur suwun. Dadi Mas, ngene. Sampai niku nyolong sandal sing regane 50.000. Nah, artine sampai niku ngrugekake bapak iku 50.000. Beda Mas, beda mek kasuse Pak Wali Kota mbiyen. Pak Wali Kota mbiyen iku mek nyolong duit 100 juta. Nah, iku lek dibagi ping wargane iku mek entuk 800 nang wargane. Dadi 800 mek 50.000, waduh Mas bedane. Kesimpulannya Mas, kasus sampean iku luwih parah timbang kasus Pak Wali Kota. Nah, ngertos nggih? Oke. Sikap semanten Pak. Matur suwun. Oke, podo-podo. Dadi langsung ae. Kulo netepake saudara Roy mergo nyolong sandal. Kena hukuman 5 tahun kurungan. Analisis struktur saka tulodo nyolong sandal. Yang pertama yaiku abstraksi. Abstraksi yaiku nalika Roy sing mlaku-mlaku ning dalan. Sing loro yaiku orientasi nalika sandal Roy iku pedhot sehingga dhewe ora iso mlaku nganggo sandal. Sing ketelu yaiku krisis. Krisise yaiku nalika Roy ndelok ana tukang sing istirahat di taman. Roy iku njupuk sandale nanging tukang iku tangi kan nguber Roy. Sing kepapat yaiku reaksi. Reaksine Roy iku wis ndek pengadilan lan hakim jatuhake hukuman 5 tahun kurungan. Nanging Roy iku ora trima amarga koruptor ae hukumane ora sadawa iku. Nah, kan terakhir yaiku koda. Di koda iku hakim ngongkon asistene jelasake nang Roy kenapa Roy iku dihukum 5 tahun penjara kurungan. Analisis teks anekdot miturut jenise. Tekan tulodo ing dhuwur iku teks anekdot iku kalebu miturut jenise. Sing pertama kaping 1 miturut wujude teks kasebut kalebu teks anekdot dialog amarga gunakake pacelaton saben dinane. Sing kaloro miturut sipate prastawa yaiku teks anekdot non fiksi amarga dek tulodo iku nganggo wong sing nyata, tokoh nyata. Kaping 3 jenise anekdot miturut tujuane yaiku kalebu teks anekdot kritik amarga ngritiki pemerintah sing ora becus nindakake koruptor ing negeri ini dhewe. Dadi amanat sing iso dijupuk saka crita ing dhuwur iku yaiku keadilan dari Indonesia iki isih kudu ditegakno maneh. Kenapa? Soale keadilan dari Indonesia saiki isih gurung sesuai karo Pancasila sila kaping 5 yaiku keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Buktine ana ing cerita iku koruptor
diganjar hukuman 1,5, pencuri sendal diganjar 5 tahun. Iku sangat mboten adil. Ku bener-bener bangsa Indonesia iku yo bisa dibilang iso disebut goblok, bisa disebut ikan hiu makan tomat. Goblok. Bangsa Indonesia iku yo se ikan hiu makan tomat, kaya ikan hiu sing mangan tomat. Goblok. Iki lho sing kudu ditegasno maneh. Sing kudu ditegakkan nang bangsa Indonesia, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.